Sugeng Enjing, selamat pagi sedulur-sedulur. Kembali lagi dengan kami dalam acara sambat. Nah, sambat itu adalah sambang tradisi. Ing dinten punika atau hari ini kita akan mengulik tentang tradisi nyadran atau sadranan. Tapi untuk kali ini nyadrannya beda, Lur. Jadi ini nyadrane kalau menurut saya istimewa. Nah, karena nanti ada acara tahlil Mataraman atau tahlil Hadiningrat. Nah, itu. Sekarang ini pagi ini kita sudah sampai di salah satu juru kunci, yaitu di rumahnya Mbah Jadi. Langsung saja kita bertemu dengan beliau. Beliau ini ada di rumah. Monggo, ayo Lur. Nuwun Mbah Jadi. Hei, monggo. Lah monggo, Pak. Iki wis gede di ngaran kok. Nuwun Mbah Jadi, sehat? Alhamdulillah. Balik mundak ganteng. Sami jenengan nggih mundak ganteng. Iya ganteng-ganteng. Gantengnya sampean karo gantengku beda. Bentene napa? Bedane nek ganteng sampean isih ambisi. Nggih. Keteke pamer karo lawan jenis. Nek aku niki dipasang Din. Nek aku kan bedane gantenge nalare kudu ganteng. Oh, nggih. Nalare ganteng iki sing sepengetahuan sing sak pengertian aku kudune sing luwih nom kudu nek iso sesuk dadi generasi penerus. Nek sing apik. Nggih. Nah, masalah kan ada dua versi to. Ora berapa versi. Sing apik iki le mempertahankan angel. Ya. Nek sing elek le berkembang gelis. Gelis. Lah saiki sampe iki lali kan. Sampe iki kok ndi? Kula saking niki lho, Mbah. Acara sambat sambang tradisi. Sambat sambang tradisi. Ah. Sambat ki mengeluh ya. Senes niki singkatan. Dadi sambat niku sambang tradisi. Singkatan senes Oh, mengeluh. sambang tradisi to. Nggih. Sambang ki menyambangi, menyerawungi atau mencari tahu tentang tradisi. Lho, kok ono kaitane apa? Niki lho, Lur. Niki sing namanya Mbah Jadi. Nah, beliau itu adalah juru kunci makam Tambalan yang nanti akan ada acara sadranan. Gitu, Mbah? Pas dino niki sadranan. Pas dino niki sadranan, Mbah. Sadranan sing pas nek bar hitungan kula, nggih. Niku pas 200 tahun Kabupaten Bantul. Oh. Sinaosa Kabupaten Bantul ki dereng ngerti nek iki 200 tahun. Nek kula ketoke ngerti. Oh, ketoke ngerti. Bu, pengertian kula ki diterima atau tidak? Timbake wis ana jeneng-jeneng. Nek aku sebagai masyarakat Kabupaten Bantul mengakui Kabupaten Bantul niku umure pun 200 tahun pas tahun niki. Oh, nggih. Nek sampean arep butuh ngerti ra. Nek aku ngomong kono ora butuh, gua apa? Nggih, kula butuh ngertos to, Mbah. Dadi kula butuh ngertos niki saking sadranan niku lho, Mbah. Nggih saking sadranan atau nyadran. Niku saktenane napa to, Mbah, nyadran niku, Mbah? Sadranan niku nek tembunge tentareng aku ora dong. Ning ngertine sadranan itu kirim arwah leluhur, kirim donga arep menghadapi bulan Ramadan. Jadi masuk bulan Ramadan sasi poso nek wong Jawa niku benar-benar bersih hati lan lahir batin iki ming fokus ngibadah sasi poso. Lah sadurunge nek sing hal-hal sing sangkutan awak dhewe kewajiban njaluk ke ngapura para leluhur sing swarga kuwi lak tumape wong nalar sehat, nggih. Ora koplak. Nggih. Kuwi perlu. Berarti makna sadranan niku utawi makna nyadran niku wau. Ana sing maknane ya sadranan iki ya ming pas dina apa sasi Sakban ruwah kuwi. Ora ana sing ngarani ruwah ngluru arwah. Oh, ruwah ngluru arwah. Dadi piye carane awake kok wong ngluru arwah iki tandane
awak dhewe ngerti sangkan paraning dumadi. Dari mana kita dan mau kemana kita? Dari mana kita berasal dan kemana akan kembali. Iki sangkan paraning dumadi. Oh nggih. Nek ngayogya kuwi garis filosofi. Bukan garis imajiner. Oh garis filosofi. Star panggung kerajaan titik Tugu Golong Gilik sing saiki dadi ikonnya kota Jogja, Tugu Lancip iki nemben Tugu Jogja nggih. Tugu Jogja iki Tugu Golong Gilik. Oh. Nah, Tugu Gilik iki saka tembung menuju sang kolik. Golong Gilik ki mau. Dadi ora golong gilik kaya golong. Nggih. Golong ki dadi ngene, selintare ngene, pucuke bola. Dulunya kan begitu. Ning ana gempa hebat roboh. Oh. Zaman Amengkuno 7. Ah iki baru dadi tuku lice nek mbiyen golong gilik. Terus anu Mbah niki iki sak tenane. Le kula kalih Mas kameramen Mas Yayan niku dugi mriki. Kita nonton di syuting iki. Wah, lah nggih to. Niku ki kula semrep wonten apa edaran pamflet niku lho, Mbah. Pamflet niku sing Sadranan Agung Gunung Tambalan tapi Sadranan Agung KRT Jayaningrat dan Tahlil Mataraman tapi Tahlil Hadiningrat. Nah, sebenarnya Mbah, sebenarnya yang disarekke ten Gunung Tambalan ingkang nami KRT Jayaningrat niku sinten, Mbah? Jayaningrat niku sebelum sadèrèngé Kabupaten Bantul terbentuk, nggih. Niku wonten panguwasa ingkang nami Raden Temenggung Jayaningrat I. Oh, nggih. Niku kanjeng mboten ning tetep ngertos kula Raden Temenggung Jayadingrat I. Oh, Jayaningrat apa Jayadingrat? Jayaningrat. Jayaningrat. Niku putra mantu Hamengkubuwana kalih. Oh, ngoten. Lah sing Jayadingrat II kalih Jayaningrat III niku teng Serumbung. Oh, ten Serumbung. Lah nek niki sing teng Tambalan niku putra saking Jejeran. Oh. Nek mboten klentu niki adike Somo Diningrat sing geger pahlawan geger Sepahi. Oh. Iku. Lah mula sakniki ana intrik, ana sing ngaku Somo Diningrat kita iki niku ketake kurang pas. Sing bener niku leluhur kraton. Dadi leluhur saking zaman kita mboten. Niku. Lah sakniki lak nyun sewu lho. Nek ora sama kaya sampean iki tekon karo wong tuwa. Generasi yang akan datang niku cok sejarah ini dibelokkan karo orang yang punya kepentingan. Oh, nggih, nggih. Kira melu prihatin lah niku. Sayangi siji. Kula kok ora pendidikan, ora background politik, ora background intelektual. Dadi kula nguri-uri karo ngopeni pirane para leluhur biyen. Oh, nggih, nggih. Niku lho. Dadi ning ora usah nganggo padha karo tetep ning awake hormat karo para leluhur, wong tuwa. Ning urung kaya doktrin militer taat pada pimpinan. Nggih. Dadi sing carane mendorong kula kepengin melu ngoten niku ming babakan kepengin mempertahankan nek iso mengembangkan tradisi budaya. Aja ming budaya tok. Budaya main iki ono kok. Ora urip nang kono ora wani ngene ora melu budaya main. Lah niku ora kurang pas. Ya nek main kebecikan. Ada meneh nek main kebecikan ki dene berlomba-lomba kebecikan. Nggih. Sing ana tembung fastabiqul khairat. Itu memang betul. Nek budaya main bayar dibudayakan. Terus nggih. Lajeng ngeten Mbah Jati. Berarti ini kan enten trah saking kraton nggih. Ya, ana. Niku kan sudah. Oh, tak kraton ngene, Mas. Sak ngerti kula.
saking pusat sing Nggih. kula ngerteni. Saka tepas Widya Budaya dalam keraton. Niku rak usule ngeten. Jayaningrat 1 Nggih. peputra Nyai Demang Jaya Prawira. Kalih ketake Jayadingrat 1. Oh nggih. Lho Nyai Demang Jaya Prawira niki rak putrane sana mandek. Jayaningrat peputra Jayadiningrat 1. Oh nggih. Jayadiningrat 1 niku peputra putri niku langsung niki talur katon nggih. Nggih. Jayadiningrat 1 peputra putri Nyai Demang Jaya Prawira kagarwa Demang Lendah. Lendah kula praga ora kidul sama. Nggih. Kok karo Lendah iki apa jenenge Demang Kulon Praga. Lah Nyai Demang Jaya Prawira peputra Raden Ayu Hamangkubumi. Oh. Sampeyan ora mantuk-mantuk. Iki ya bener ngono lho. Ini balik Lah kan ten iki kula mencari tahu toh, Mbah. Lah. Mempunyai rasa ingin tahu. Makanya kula ajeng mengkulik informasi saking jenengan Lah, tentang masalah sejarah dan tradisi niku wau. Berarti kan niki anu, Mbah. Acara nyadran ten Gunung Tambalan mengke gitu. Niku kan berarti enten sangkut paute kalih. lah niku nek kaya kula Nggih. Niki mbok ning gede. keteng di Enten sangkut paute kalih kraton. oh ada sangkut paute. Sangkut paute nek ngene. Gandeng niku sing sing sumare nang kono kuwi Raden Temenggung Jayaningrat 1. Nggih. Niki rak putra mantu sinuwun kaping kalih. Nggih. Ya, niki rak jelas. Sing semare niku dadi lur dalem nang kono. Oh, Gitu. nggih. Berarti Lah. ini kan jenengan angsal dawuh dalem. Walah, nggih. Oh. Nek ora dawuh surat langsung dawuh dalem niku kula ora wani. Atase kono ki wong do pinter-pinter kabeh kok. Antase kok aku ming pengetahuan apa iso ngomong ngene. Nek kena kecarane anu aku ana mandat. Iki dawuh saderanan. Lah saderanan niku nek dipikir ragat sadran paringan dalem niku ora cukup apa nggo tuku kembangnya kurang. Nek kan awak dhewe kan iso duwe nalar positif dinamis ini dikembangkan. Nggih. Iki nggo pancer kawula-kawula Mataram iki kan kudu nganggo tolok ukur sing nek iso. Dadi liya-liyane iki kudune nyengkuyung. Lah alhamdulillah masyarakat Tambalan do nyengkuyung. Nek nalar tinggal ki nang kowe mbaca di Bangkalen kono ora iso mlaku. Dadi nyun sewu jenengan niku abdi dalem. Allah abdi dalem. Oh. Lah abote lah di abdi dalem ki kena nek iso cek nampa kekancingan ki dadi tulodo tumrape bebrayan agung. Iku jelas. Nang kekancingan tulisane kuwi. Nek kaya aku ora kasarne carane wong pinter lho. Nggih. Golek tambah ngelmu seserepan ki nek rande filter karo duwe apa memilih milah saling asuh enggak iso jalan. Berarti Mbah Jadi niku abdi dalem. Abdi dalem kraton. nah gitu. Niku Mbah kok terus kula semerep enten napa niku? Namine sing dipanggul niku lho, Mbah. Nek judang udu. Ning alat kanggo ngangkat supaya sing diangkat ki rupasa bahan iki ora bahan apa kaya ngeterke ciwul ngirim nang sawah enggak. Nggih. Karena sing di agak kajate kan terus doa. Nek doa yang diwujudkan berupa ini.
Oh. Nah, Lah niki mangke nggih napa Mbah niki? Mbah? niku mangke nggawa sega gurih karo syarate nek wong Jawa syarate kirim donga tahlil kan ana gedang sanggan. Nggih. Nah, iki pinangka srana. Gedang sanggan iki isine gedang setangkep ning gedang raja. Oh, Jadi nggih, dikarepe nggih. gedang raja kuwi gedang, gegadang raja amrih raja. Jadi meminta sama Allah Ta'ala itu yang paling becik-becik. Nah, itu maknane gedang, Lur. Aja kowe mau saiki aja salah kaprah. Gedang angger sing enak tumrapene kan sing ngemut rasa mu teges. Tuh. Lah berarti niku mungkin enten isine warna-warna niku. Mbah? Warna-warna. Mula kula biasane sak njaluk tulung karo cah pemuda khususnya Nggih. cah Karang Taruna. Masane ini kula tulisi Karang Taruna ben merasa Karang Taruna itu merasa memiliki Handar Beni. Aja sebagai penonton. Nah, penonton kan ana tembung surak ora koak, bengok ora tombok. Delok kan delalok. Delok. Kuwi cancane nek bahasane Jepang rek. Ya, nggih. Itu. Jadi harus merasa memiliki dan handar ben iki mah. Selalu ada tulis Karang Taruna. Tak libarkan terus walaupun Karang Taruna ketok gurung to nalare. Nek karepku ngene iki. Sebagai calon pemimpin walaupun pemimpin itu tingkat desa apa tingkat nasional, buat tingkat kabupaten. Nek harapan saya begitu. Aku nek padane kayo wong tua arep ambisi apa? No, ngono kuwi Mas sadine. Ah niki Mbah menawi dikaparangaken. Niki kan mengke enten ubur ambe warna-warna niku. Oh, Nggih to? nggih. Lah niki menawi ajeng ndelok ning senes kendelalok lho niki. Ndelok. Persiapan ndelok. ubur rampene, Mbah. Kepengen ngerteni persiapan apa yang nanti diadakan ke sana. Betul sekali. Caranya iki apa digawe apa carane ki goreng apa, digoreng iki apa. Lah sementara niki iki sinang pawon kae gawe sego gurih kene. Sing kono ki Tapi Mbah, oh sego gurih kene. Iki ke kanjeng omahe Mbah Juru Kunci ki cilik. Tapi ini nggone geceke luas, cilik ning luas wong Indonesia wae disilih. niki napa Mbah niki, Mbah? Ini kolak. Oh, kolak. Kolak, nggih. Kolak iki saka tembung kolako. Kelakuannya yang hidup dulu, yang masih leluhur kira banyak baik buruknya ada wong kelakuane. Lah dijalukke ngapura. Ini kompletan nasi uduk. Oh, nggih. Iki nasi uduk. Sego gurih. Sego gurih. Sego gurih, Lur. Lah niki mangke persiapane sego gurih kuwi saka tembung sekul suci. Sekul suci, oh nggih. Jadi iki perlengkapane iki perlengkapane sekul suci ulam sari. Oh, iki waduh, kene sik kene piye, kene kok kene sik. Ulam sarine iki. Ya ini baru di bondo. Ini Kok pitik, Mbah? pitik, wajah lingkung ke pitik. Wala lingkung kadal. Ya sampeyan lucu. Iki. Ini loh. Ini salah satu ubur rampe yang untuk acara nanti siang. Nah, itu ada ayam sing arep di Ingkung. sak dadi ingkung. Nah, Iya muka kampung. Ini nang kalak ijo regane larang. wah nggih. Ini gandeng kabeh iki cuma pengabdian, kepengin ngluhurke asma dalem karo nderek nyuwun muga Allah paring luhur keparapun dalem ya begini. Oh Sebagai iya. abdi dalem merasa itu, merasa terpanggil dalam arti memang jenenge diparingi tugas kan nek kaya kula kan nek secara fisik kelihatan kan kaya aku ora mampu. Ning ya insyaallah dalam doa ngoten niku masane nek abdi dalem nek mengandalkan ora suka ngati jangan harap dadi abdi dalem apalagi abdi dari Punokawan. Niki Mbah, niki kan mumpung niku kula semerep juru kunci nom ten riku to. Nah, niki jenengan istirahat riyin kula tak wawancara. Oke. Iya.
Klamit. Nah, ngono kuwi. Kita dibodol tani yo. Kok rene. Lah iya iki dibodol tani yo iso. Ora aku yo ngatur nuwun ora iso tenan aku gak estu. Tadi ono. Nah, iki lur sing tak golek-golek ikit mau. Nah, iki Mas juru kunci nom. Wah, Mas juru kunci nom. Klamit Mas. Wah, ana apa iki? Udah pokoknya Ketoprakan iki. ora ketoprakan. Pokoknya aku arep anu. Wawancara jenengan. Wawancara Nggih. ngomong karo Linggo, Mas. Ah nggih, mon riku. Kene Riku mawon. Mosok ndelik ten riki. Nah, ten iki resik. wis digelari kloso. Piye. Nah. Ana apa iki? Mboten enten napa-napa. Nah, ngajeng ngobrol-ngobrol bab acara niki mengke. Jenengan sebagai juru kunci Gunung Tambalan. Nah, niku persiapan apa mawon Mas sing pun jenengan lakukan untuk acara Nyadran Agung Gunung Tambalan menika? Oh, persiapane. Persiapane iki matur nuwun. Loh, kok matur nuwun? Matur nuwun marang sedaya panyengkuyung ingkang sami kersa ndongakake para leluhur lan ahli waris sing do ning Gunung Tambalan. Nek tugasku ya ming nyediake nggon. Ming ibarate nggelarke kloso supaya acara kuwi lancar. Oh nggih. Supaya nyediake papan sing do dikarepke kuwi iso Jadi kasembadan. anu lur. Ngapunten, dereng perkenalan. Nah, niki ingkang namanya Mas Wawan. Nah, Mas Wawan menika nggih abdi dalem saking Kraton. Bagian apa Mas? Pengulon Mas nggih. Heeh. Nah, pengulon. Pengulon niku nggih kados juru kunci menika lur. Nah. Pengulon kuwi saka kata penghulu. Oh, Penghulu. Jadi pengulon dudu arah kulon ning pengulon kuwi saka kalimat pengulu. Pengulu niku? Pengulu ya penghulu nek cara basane. Oh, Penghulu keraton. Jadi anu Mas. Niku kan kula nate semerep makam ten Tambalan sing ten Pucuk niku. Nah, sing jenengan resiki. Nah. Sebenarnya niku makame sinten mawon to, Mas? nek miturut daftar kuwi makame Jaya Ningrat, KRT Jaya Ningrat. Sing ten Lebet. Adipati Bantul. Oh. Adipati Kabupaten Bantul. Bu, apa ya? Berarti Adipati Bantul ya zaman semono. Wong aku ya urung lahir. Dadi mau dhewe wawancara karo sing tuwa lur, sing sepuh ah. Sakniki awake dhewe wawancara kali sing enom. Lah kan ten kathah to Mas niku. Iki iso dikat ora? Lah mboten saged dikat wong niki lab niku. Tak udut sik. Oh, ajeng udut riyen lur. Soale nganu ora ilok nek ning Betul. Ah, ngeten nggih lur. Nanti kita lanjut lagi ngobrol-ngobrolnya tentang Sadranan Agung Gunung Tambalan. Nah, nanti kita sambung lagi. Nah, nggih sedulur-sedulur, ini kelanjutan yang tadi. Nah, untuk saat niki pun ubur rambene pun cuma wis danten nggih Kantun Kirap menuju ke Gunung Tambalan. Gitu Mas Wawan?
Nggih, mekaten monggo sami-sami tindak. Ubo rampenipun apa mawon Mas iki, Mas? Oh, borambene ana sekul suci ulam sari bumbu lembaran, Sekol suci ulam sari bumbu lembaran. pisang sanggan, Nah, terus niki mengke kutha moro. Nek istilah sing raton ngoten niku. Kutha Moro. Singep, nggih. Oh, singep, singep. Lawon Mas iki. Nggih. Kain lawon nggih. Jangkepane enten ingkung. Ingkungnya pundi Mas? Niku. Bareng dilebokke mengke. Wah, nggih, opo ingkunge? kok wae. Mas Wawan. Nggih. Udah lek napa ya apa? Lah nggih sakniki mawon to. Lah niku tesih teng riko mungkin. Ben metu rene kan luwih nganuke luwih penak to. Nah, sego gurih Ora terus abot enten nggih. jero lur, Masak terus wonten, ingkunge niki ingkunge. Nah. Nah, niki terus mengke enten ungel-ungelan bergodo. Gon dipandhegani Mas Yanis. Nyun sewu Mas Yanis. Nah, niki bergodone bergodo napa Mas Yanis? Tim usunge pundi nggih? Gilang Sapa? Wiro Tamtomo. Oh, Gilang Cucu. Wiro Tamtomo. Iya. Niki mengke sing ngajeng ngiringi nyadranan ten. Nyadran Gunung Tambelan. Nggih, Oh, terus. nggih. Terus. Niki Sik, Niko. enten personil Mas. Jenengan Jenipun kathah ning kegandeng Dalam sarengan. di- Itu sarengan wonten sing beto diudun kita judan, terus ditata sisan. ubur rampil lan sak Wis engko-engko. Mangke ngedalaken 9 personil. Kanca-kancane sik wae. 9 Khusus personil kagem khusus musik. Bergodo musik nggih. Oh, Mangke bergodo prajurit wonten malih. Oh, nggih, nggih. Bergodo judang. Nah, bergodo jutang. Nah, niki lur niki sing ingkang seragam ngeten niki bergodo prajurit. Terus sing napa? Ngagem lurik ngeten niki sing bergodo mengke ngusung judang. Ndi mau? Mas, kancane di anu sik apa yo ya wong loro yo. Oh. Apa iki sing kene? Gedangnya kono berarti yo. Sedang. Nah. Apa ini? Nah, Ngisore kuatre wingi. Triplek Mas. Joke wae. Ana anu nang ngisor. Ono aja. Jajal. ono mrene. Nang maju wae ora ndalan mah cerak ro ajene. Wah, iki sing ngarep dhewe yo. Iki kanca-kanca sedulur-sedulur. Nah, niki untuk persiapan kirap di Nyadran Tambalan sampun siaga, sampun siap. Menika sing bergodo Wiro Tamtomo Dilanarjo dipun siap nanti prosesi perjalanan untuk nyadran di Gunung Tambalan, nyadran KRT Jaya Ningrat.
Laporan. Siap mangkat. Wih, ya. Sabar ya. Berdiri. Yo, goyotnya. Yo. Rentes ngarso. Yo. Lampa masak, maju bareng.
Niki dulur-dulur, nah niki kita sudah sampai di Gunung Tambalan. Dan setelah kita berjalan sekitar 2 km sama bergondo, ini sekarang kita sudah sampai di pesarian Gunung Tambalan. Dulur-dulur, ini kita udah sampai di pesarian makam Tambalan. Nanti kita naik ke atas sana untuk memulai proses upacara sadranan di Gunung Tambalan. Posisi kita udah berada di Gunung Tambalan. Nanti upacara adatnya, adat tradisinya akan diadakan di sini. Yang sudah ada beberapa tamu kasepuan dari keraton dan warga sekitar sudah rawuh. Iki samangke sasampunipun sedaya sampun sumawis acara badhe dipun laksanakaken pranten kula jenengan niku namung kawula wonten makom meniki Siti Kabungan Dalem kula jenengan monggo sareng-sareng mulyakaken sareng-sareng hormat kula jenengan warga Bantul warga Ngayogyakarta monggo gadhahi adat tata krama ingkang sae dan arusy jami'i malaikatillahi kullihim thumma ila sayyidina Adam wa ummina Hawa wa sayyidina Nuh wa sayyidina Ibrahim wa sayyidina Musa wa sayyidina Yahya wa sayyidina Zakaria wa sayyidina Isa wa sayyidina Khidir wa sayyidina Ilyas wa sayyidah Maryam sayyidah Asiyah sayyidah Aminah sayyidah Khadijah sayyidah Suwaibat al-Aslamiyah wa sayyidah Halimah as-Sa'diyah wa sayyidah Fatimah wa sayyidina Abu Bakar wa sayyidina Umar wa sayyidina Uthman wa sayyidina Ali wa sayyidina Hasan wa sayyidina Husain wa sayyidina Muhammad al-Hanafiyah thumma ila sayyidina Uwais al-Qarni wa sayyidina al-Imam al-Syafi'i wal Imam Malik wal Imam Ahmad wal Imam Abu Hanifah wal Imam al-Bukhari wal Imam Muslim thumma ila arwahi sayyidina Syekh Abdul Qadir al-Jilani qaddasallahu sirrahul aziz thumma al-Fatihah katur dumateng sedaya para auliya para ulama para raja narpati ingkang sami hambuka tata Sunan Amangkurat kapisan numugi pungkasan Sunan Pakubono kapisan numugi pungkasan Sultan Hamengkubuwono kapisan numugi pungkasan Mangkunegara kapisan numugi pungkasan Paku Alam kapisan numugi pungkasan Wakatur dumateng sedaya garwanipun putra-putrinipun
pun tedak turunipun saking golongan muslimin muslimat mukminin mukminat min ahlil kubur min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wal Fatihah katur dumateng sedaya para ulama para aulia ingkang minangka para patok ing nagari mliginipun katur dumateng Mbah Kyai Ageng Panjawi, Kyai Ageng Giring, Kyai Ageng Juru Mertani, Kyai Ahmad Kategan, Kyai Jejer, Kyai Juru Kiting Tumenggung Singorano, Panembahan Juminah, Panembahan Purubaya, Panembahan Ngawangga, Pangeran Bekik, Pangeran ing Tembayat, Pangeran ing Kudus, Sunan Panggung, Sunan Geseng, Panembahan Agung, Panembahan Romo Kajoran, saha Kyai Ageng Gripik Jatinom, wa usulihim wa quraihim wa azwajihim wa abnaihim wa banatihim wa dzurriyyatim ajma'in min ahli kubur min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wal Fatihah katur dumateng para ulama pangulu patok nagari wonten ing ingkang sami hambangun masjid kagungan dalam karaton Ngayogyakarta Hadiningrat, ingkang sami hambangun masjid patok negara, ingkang sami hambangun masjid karaton Pajang, ingkang sami hambangun masjid karaton Demak lan sedayanipun langkung-langkung katur dumateng Mbah Kyai Nur Iman lan Kyai Mursada Melangi, Kyai Sihabuddin lan Kyai Notokusumo Ndongkelam, Kyai Dipakusumo, Kyai Sorowati lan Kyai Karangbesari Babadan, Kyai Hanafi Al Awal Wasani Wasalis Warabi Ploso Kuning, saha Kyai Peki Ibrahim Diponingrat Kaumas sak paminggahipun ingkang sami sampun murut ing Kasidan Jati, monggo dipun sebut asmanipun piyambak-piyambak. wa usulihim wa furu'ihim wa azwajihim wa abnaihim wa banatihim wa dzurriyyatihim ajma'in min ahli kubur min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Al-Fatihah katur dumateng Redi Merapi, Redi Lawu, Kahyangan Delepih, Segoro Kidul, saha katur dumateng sedaya pareden, sedaya kahyangan, sedaya segoro ugi ingkang sami mapan wonten ing pareden lan segaran menika saking bangsa menapa kemawon nggih minangka kaulani Gusti Allah saha umatipun Kanjeng Nabi Ageng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal Fatihah katur dumateng sedaya kali ingkang minangka papan ilining banyu wonten ing tlatah Ngayogyakarta Hadiningrat, Kali Opak, Kali Kuning, Kali Winongo, Kali Gajah Wong, Kali Jode, Kali Bedok lan Kali Progo, saha ingkang sami mapan wonten ing kekalen menika minangka kaulani Gusti Allah saha umatipun Kanjeng Nabi Ageng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ugi katur dumateng sedaya sendang, umbul, delik, sumur ingkang kula panjenengan kagungani, mugi sedayanipun pinaringan welas asih Gusti Pangeran Allah Subhanahu wa taala. Wal Fatihah katur dumateng langit bumi, Surya Candra lan Kartika, Bantala Agni, Tirta Maruta, kayu watu, suket godhong, tanam tuwuh, kutu-kutu, walang atoga, sato kewan lan sak panunggalanipun. Ugi katur dumateng para danyang ingkang mangkoni nagari, mugi sedayanipun pinaringan rahayu widodo lujeng wilas asih pinaringan welas asih Gusti Pangeran Allah Subhanahu wa taala. Wal Fatihah katur dumateng para rawuh, Bapak Ibu para rawuh, kula panjenengan saklagi rabi, anak turunipun, trah tumerahipun, tedak turunipun, sak pangandhap lan sak paminggah, mugi sedayanipun pinaringan rahayu widodo wilujeng sehat wal afiat, rezeki ingkang jembar, putra-putri ingkang saleh lan salehah, ugi pinaringan iman dan Islam wiwit dinten menika dumugi saklajengipun Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kelima, enjang lanjut malih nyadran teng pundi-pundi minangka napa minangka ndongake para leluhur. Kaping kalih napa minangka kula nggih ngaturaken sami ingkang kula aturaken teng pundi-pundi hadis-hadis sahih menika. Sebab apa? Sebab saat ini orang-orang nganggepnya nyadran niku nggih saking agama sebelah. Mboten. Nyadran niku nggih diamalke dening Nabi, para sahabat niki wae ingkang sampun kula aturaken hadise sahih. Para sahabat sami ngempal teng sarean jeung Nabi rawuh, jeung Nabi paring pangandikan persis warga Gunung Tambalan siang menika. Insyaallah kula panjenengan kalebet golongan ahli swarga. Nikmatine aja saiki. Panjang umur nggih sedaya nggih. Oh, pun sami rawuh? Sampun? Sampun nggih? Oke, siap, matur nuwun nggih kula tutup kanthi waosan subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta
astaghfiruka wa atubu ilaik. Bapak-bapak, ibu-ibu, para rawuh, matur nuwun awit sedaya kawigatosanipun kathah ingkang kurang menapa ingkang khilaf estu kula nyuwun bumi pangapunten nggih bapak-bapak ibu-ibu nggih. Nggih panggih malih wonten ing sanes wekdal ingkang badhe dateng wallahu a'lam bishawab. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking pun Bapak Bupati ingkang dipun wakili Bapak Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Bantul, Bapak Yunadiana SSI MSI dipun tampi panjenenganipun Bapak Guru Kunci, Bapak Sujati Suraksa Surasetika. Dan dulu datang sedherek-sedherek ingkang beto sidang kasuwun lebetaken uga rampe wonten balai makom. Ya, ini dulur-dulur, ini sekarang kita sudah memasuki acara inti, yaitu upacara ganti singkep wonten ing makam Jati Ningrat. Monggo sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten masanipun sedaya sakmenika kula panjenengan sedaya mapan wonten padan gamelan ingkang sabaru anindaken dawuh saten menika dalam pinten bunga balasan gantos siap. Monggo acara menika panjenengan sareng-sareng tapi kula kita sareng-sareng kate maos kitab ngalajina asrihah baiti Allah mardilah wa isabahat Rasulullah al-Fatihah. Halo. Woi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Hamdan syakirin, hamdan na'im, hamdan yulimamah. Baju kafi majidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika istri. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa ala ya min jamil awali wal akhir wa taqabbal min hajat wa tumatin sami sayyi'at wa ba'na fi al darajat wa tuballighuna jawayan jamil khair wa hayati wa badaman. Allah jangan wa asyhadu mukmin wa azim wa mahalanahu min la ilaha illallah wa masabahnahu mislallahu kambi wa mahalanahu ala nabiyil karim Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya dan masyarakat mina wa silaban warahmatan mimma wa ketiga najilatan wa barokatan samilatan ila berarti sayyidina wa sayyidina wa qurrati ayunina wa maulana Muhammadin rasulullah wa ila jami'il akhwanihi minal anbiya'i mursalin wal awliya wa salihin wa sahabati wa tabi'in
wal umlama wal amilin wal muslimin wal mulisin wal jamil malaikatil muqarrabin khusus yang Abdul Qadir Jani tsumma ila arwahi jamil kubur minal muslimat wal mu'minin minam khususun ila arwahi sedaya ruhe lelur dalem ingkang semari wonten pasan tambahan menika niki-nipun arwahe Raden Temenggung Jaya Ningrat Setunggal sak pangarep menggil Allah maghfirlahum warhamhum wa ngafihim wa bangun baca ngalikan ngatal mahum Allah menyuapkan maghfirah ngalir kubur min alila ilaha illallah Muhammad Rasulullah ya ayyuhan nasul ma'inah irjingi ila rabbika yawmadiyah pada kulli fi ibati batu janati Allah jangan kuburuhum rotan min riyadil jinan wa jangan kuburuhum kubratan min kubanin Allah ya Allah ya Rahman ya Rahim mugi patuko ya Allah maring pangapunten dosa-dosa kalpatipun kula panjenengan sedaya dosa-dosanipun kalpatipun tiyang sepuh kula dosasipun sedaya guru-guru kula panjenengan sedaya mugi Allah tansah paring pangreksa janipun dhateng kula panjenengan sedaya wonten ing alam praja menika mugi tansah pinaringan pitedah paring eling paring ana iman Islam. Ya Allah, ya Rahmanir Rahim. Mugi patuko Allah tansah maring ana kelancaran ingkang dados kajat panuwunipun Raja Kabupaten Bantul. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Iya. Laksanakan ya. Bukan. Pasang ngagem lampu mboten. Hai. Langsung. Tengah hit, tengah. Oke. Isi. Walau berkah. Amin ini sekali. Dengan sing bupati. Coba mas. Tuh. Sing jopo. Ini nggak ada sedikit, sing lor. Sedap. Saya Ini bupati ini sing niki lho Mas. Bupati kedua Bantul. Ini nomor loro sing kewetane lho.
Nggih, Pak. Anu Mas, sekali mah. Sekali sing nang nang teneng. Selamat datang di Gunung Tambalang. Jadi, monggo. Tidak kan? Wis sih. Gus. Bilang saiki wae. Niki nyuwun sewu ingkang Bupati menika lho Mas. Iki niki Jaya Diningrat 2. Niku pangkat Panewu. Nggih. Niki sira. Sing niki penghulu kraton sing asmane Wirya Diningrat. Niki. Ndi Mas sira? Habis Pak. Hari ini sekalian isi Wirya Diningrat iki. Nggih. Menika Iya, Wirya Diningrat. Iya, iki Wirya Diningrat. Enggak sih? Wis iki. Hitung loro iki Mas. Niki Raden Penewu Kilayu Nedeng. Wis, bisa. Bisa, gara-gara. Sinten nek kajatan sesuk boleh ngirim niki. Nggih, Mas. Jadi nek jenengan-jenengan kagungan leluhur teng mriki, mosok sing leluhur kraton jak mah cok ora. Kira-kira sing ampun. Wih. Iki masalah iki ana pengetahuan. Tadi Iki berkali kali bantu pertama Raden Temenggung Mangkunegara sing Raden Temenggung putra mantu Jaya Ningrat. Jaya Ningrat satu ini putra mantu Abi Tarik. Dan ini termasuk Eyang Sangga. ada tadi. Eyangnya habis 10. Habis 9. Sing sapa? Ibu bapak ibu. Sinekar Ahad Wage kaping 23 Rejab alit sinengkalan terus tata ngesti Sudarma ku ngele ngoten niku. Lho nek sik mbak Apa? yang habis 9 kuwi Eyang Cangga ya sik ndi? iki. Oh yang canggahe. Eyang Cangga. Habis 9. Eyang Cangga iki lak putane niki. Si Jaya Prawira Putri. Heeh. Kagarwa Demang Lendra. Heeh. Peputra Raden Ayu Hamangkubumi. Heeh. Raden Ayu Hamangkubumi. Peputra putri asmane Raden Ayu Kustilah. Raden Ayu Kustilah carane wong wedok dibojo wong lanang jenenge rak tambah. Iya. Raden Ayu Hamangkunegara ibu dalem habis 9. Berarti ini Eyang Cangga habis 9. Oh, percaya monggo maidot bedane. Siap, Bang. Tahu. Nek nyuwun ngapen lho, Mbak. Nggih, bahasa kulino.
Kuliner apa foto? Nah, gue ada masakan gak Nggih. Sedulur-sedulur yang kami mau upacara ganti singkep yang jenengan wonten lebet nah dicara sadranan wonten ing makam Tambalan sampun paripurna pilih kula saking sambat tradisi kalpatan estu nyuwun pangapunten kula akhiri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. semangat ini semangat. Butuhnya apa cama? Bukan media lukis itu.